Pendrong kira yo tarik. Pendrong yang pendrong. Bos. Oi. Bakul dawet. Bakul dawet. Bakul dawet. Mari
piatu karo priyato ampun keton kersane rombanganipun walala ora kacik banyu sesiwur ora ngerti arepan udan ya lagi becik ngaku sedulur ora ngerti duwe katresna walala dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali jeret sapa dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati walala awang-awang si mega mendung terenggiling Oja, oja. tega nyawang ra tega nundung kelingan lolo os kacikane buka sitik katut sangkir kacating godan gading celuluk si bane edan miring sik alawis kesanding ditinggal golet walala ireng-ireng anake lutung buka peti Yo. anam linjone ana mlenjone lagi seneng ora etang-etung urung mesti dadi bojone walala Gel-gelang aneh ngabung ngalang-alang alang-alang wis ajake wong lanang Oja, gede oja. koyone walala apa gelena Wayang mana wayang mana aduh wayang wayang abong iya iya aduh kaya eta saha ratona oh sam tuntun monding wayang wayang Ayo. nah os eta saha Oh ya, bagus. Kanjel, kanjel. SPT nggak bergoyang. Sekop, sekop, Tanah sekop. kali goran mayit Kelambi apa ketanda motor Sekop, Wedan kate Golek dowe Tol jahe nagara jahe Tol pajayati Tol jare Masih bersama Sekar Batur Tirta Kencana. Iya. Awan-awan si Mega mendong terenggelengan abas sisikan tega nyawang orang tega nembong
lakai. Bakul dawet. Oi. Loh. Oi. Apa iya? Iya. Tuku dawet ayu, Sor. dawet ayu, dawete Banjarnegara. Os. Kudu roti, roti mari, Oh. ane lagi. Oh. Yo, Lakai. sakore. Oh. Ya mas. Aduh. Maju. Os. Oi. Ayo. Loh. Lakai. Alane Yes. busana Oh. Pok. plesir mari Ois. dawete Banjarnegara segeranya selagi apa iya dawet ayu Oh. negara Pop. ya apa Oh. Os. sakori Oi. ya Os. manis ya mas alane busana wawa kakang pada plesir mari nganti tuku dawet-dawete Banjarnegara segeranya selagi apa iya dawet ayu dawete Banjarnegara. Oh, manis ya mas alane busana Oi. Pok. Rama Kakang pada plesir mari ngerti. Toko dawet Ramane dewe Sekoradep. kakang pada plesir mari nganti Oi. tuku dawet-dawete Banjarnegara Oh ya. seger anyes lagi apa Oh iya ya. dawet ayu dawete Banjarnegara. Lakai. Ya mas ya ya ramane dewe kakang pada plesir mari nganti tuku dawet-dawete Banjarnegara seger anyes lagi apa iya dawet ayu dawete Banjarnegara. Apa ora tuku dawet ayo pada Mas Gois sop ya mas ayo ya aduh sakori alane busana
us, us. Tirta ya ondo alane fusana wala Kakang pada blesir Kades Rama Us. Yo, yo. Kanjel, kanjel. Bakul dawet. Yo. Ae ayo dek Ayo angkat pedang. ayo us Yo. Hey, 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 hey. Lah potong. ya Hey, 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 ya hey, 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 ya us Wak potong. ya Huts, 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 huts. Yo. Huts, huts. us ayang Yohanes yo mas Rama Dewa Tirta ya ondo alane busana wala Bakul dawet. Kakang-kakang pada plesir mari ngendi tuku dawet-dawete Banjarnegara seger anyes legi apa iya dawet ayu dawete Banjarnegara Gerada menyes. Apa ayu dawet ayu dawete Banjarnegara Sida apa ora? tuku dawet ayu Ayo mas mas. Banjarnegara Kones Rama Oh. Yondo Us, us, us. Oh. Kodok. Sakuri Yondo Rama Yones Ganes Rama Uts, ya kakang-kakang pada plesir mari ngendi tuku dawet-dawete Banjarnegara seger anyes legi apa iya dawet ayu dawete Banjarnegara sida apa orang tuku dawet ayu dawete Banjarnegara Us, us. yo mas Yeah. Ayo, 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 ayo. Ganes Yando Rama Ganes kakang-kakang pada plesir mari nganti tuku dawet-dawete Banjarnegara seger anyes legi
lagi apa iya dawet ayu dawet Banjar Negara konis yando Bos. Yoh, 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 yoh. konis Toko dawet dawet orang yando alane busana wolong kakang-kakang pada blesir mari nganti tuku dawet-dawet Banjar Negara segeranya selagi apa iya dawet ayu dawet Banjar Negara sida apa orang ayo tuku dawet ayu ayo dawet ayu dawet Banjar Negara konis os ya mas Oke, ki garis siji tinggal bali bain. Mayu. Aja ditulungi. Gimana Bu Silvi tinggal balik bae ya garis siji? Ah. Tinggal balik kecul nang piyayu ya kan, pinggir Iya. jembatan ya kan. cepete empetan benang meja ya ora katon anuntune tok sing putih. Mulane ngeton nang tengah dadi bali bareng. Iya. Bali bareng dona nang ngaringae lampu merah tinggal balik. Iya. Karena iki dadi sin dewek kan. Jajal, batire. arep keprime kayak gue. Batire wis bali malah tongkrong kayak jan. Jajal pak dalang takoning jaluk apa gue? Jaluk randa. Sing cilik, sing gede apa sing moblong-moblong? Ayo ramane. Angger teko ai pantelo gending kok gelem ora cepet. Gelem. Gawa kardus ya pet. Ora nak kardus. Oh, saya duculi kuwi gawe muter. Ut. Sa. Ha. Se. Kebiar ombake banyu sekarang esok ngatona Sri tamanana gawe seneng sapa sing lagi nyawa Pauluyar pramune kaki nelayan ngawe awe lagi sregep nyambut gawe kaki laut pada makmur uripe us Pancen ayo mas cocok ning tanah Jawa. ning tanah Jawa Mare Pak lo Cinawe rakyate abang Duk. aduh mayem ya wis aman tentrem jas silir ning pantai ayo dek oi
makmur asmukmur tata jawe ya pakripan loh jinawi rakyate adem ayem Ya. 150 Tuman. aman tentrem Ja. Aja maning-maning. silir-silir neng pantai lo genting ayo yo Ayo ibu-ibu yang mau joget boleh monggo. masih bersama Sekar Pancur Tirta Kencana Oh ayo ayo mas. oh Loh Jos. jaipongan bagi mas woi Kopiarku kopi rombake banyu sekarang. Esok-esok kata Nasri tamanana temenana gawe seneng sapa sing lagi nyawang oi perahu layang perahu ni lagi nelayan lagi sregep nyambut gawe kaki laut ada makmur uripe pancen subur makmur tanah jawe Nentangan jawi opa supir lo jinawi rakyate adem ayem aman tentrem silir-silir ning pantai logen bolak balik bay Apa ini kenapa kok teleponnya? Lampu jorok pula. Lampu ini kok. ki sing gede metu Pantes. wis dandan kaya